Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin amma ba'du. Julasaul kurama wal fudhala, para alim, para ulama, para kiai, para asatir, tokoh-tokoh agomo, tokoh-tokoh masyarakat ingkang tansah kala taati, jajaran Muspika Kecamatan Lumbang, Bapak Camat, Bapak dan Ramil, Bapak Kapolsek ingkang tansah kula hormati, Kepala Desa beserta staf dan jajarannya ingkang tansah kula hormati, Ketua Persaudaraan Setia Hati Terati Cabang Pasuruan Kang Mas Munir ingkang tansah kula hormati, Ketua Dewan Persaudaraan Setia Hati Terati Cabang Pasuruan Kang Mas Mustofa beserta anggota dewan yang lain ingkang hadir dalu niki, Ketua Ranting ingkang tansah kula hormati, Ibu Bapak Poro Kadang Persaudaraan Setia Hati Terati ingkang kawula banggakan. Sepindah monggo kulolan panjenengan sedaya tansah muji syukur alhamdulillah dumateng ngersanipun Gusti Allah Dzat kang akarya jagat kang sampun paring pinten-pinten nikmat dumateng umat sing podo taat, umat sing purun ngelampahi sholat, bondone akeh gelem ngetokno zakat tur uga nebi perkara maksiat kaya tomo limo sing bisa dati aki manungso melarat, melarat dunyo, melarat akhirat. Nawis manungso melarat akhirat bakal dati wong kualat, disantap karo malaikat bisane sekarat lan sambat. Mamula cepet-cepet mertobat nyuwun ngapura marang Gusti kang moho hebat supaya urip kita bisa selamat dunyo akhirat. Amin ya robbal. Nomor kali sholawat soho salam muka tetap tercurahkan dumateng junjungan kita Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi pungkasan, Nabi sing ngajak marang dalan kabeneran, nutuhno halalan haram, pramilo manut sing temenan marang Nabi akhir zaman supaya gesang ono ing zaman gak karu-karuan bisa oleh hidayai pangeran. Prilakune manut tatanan nebi larangan arupi mabuk-mabukan, kadang malah mabuk neng pinggir dalan ngombe brandy whisky pil koplo pil pecicilan, tur ngudoni perawan sing liwat dalan, perawane pas rotok lumayan, melakune koyo artis kawaan tapi sayang ora tau sandalan, sikile jeleber atos koyo sikil jaran. Muga-muga sedaya sing hadir teng pengajian termasuk umat sing taat marang Allah lan Nabi akhir zaman. Amin ya robbal. Ibu bapak hadirin wal hadirat, poro kadang persaudaraan setia hati terati ingkang tansah kula hormati, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lahir pada tanggal 12 Rabiul Awal tahun Gajah di Makkah. Kula njenengan sedaya selaku umat tiap tahun
memperingati hari kelahiran baginda Nabi, tujuannya tak lain dan tak bukan Maikur mengharapkan syafaatul uzma besok teng dinten kiamat. Lah iya kandhane kok. Awake dhewe ketemu kalih Kanjeng Nabi mboten nate. Bertatap muka dengan Rasul tidak pernah. Bahkan bermimpi bertemu dengan Rasulullah nggih mboten nate. Tapi awake dhewe niki nduduhno kalau kita betul-betul cinta kepada Rasul, nyatane setiap tahun kita peringati hari kelahirannya. Allahumma sholli ala Muhammad. Wong seneng niku Mas, Mbak, Bu, Pak. Syaraté loro. Siji, man ahabba syai'an aktsara min dzikrihi. Sapa wonge sing cinta kalian sesuatu kudu akeh nyeluke. Enek Herman seneng Sutinah, Sutinah seneng Herman. Herman kurung iso kesirep nalika pene turu sak burunge nyeluk jenenge Sutinah ping 5. Sutinah. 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 Nah. Nah. Kesirep. Sutinah cinta nang Herman kurung iso turu sak durunge nyeluk jenenge Herman ping 5. Herman. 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 Man. Man. Kesirep. Oleh sebab itu dusta cinta umat Islam tatkala mengatakan cinta pada Muhammad tapi benci solawat, ngapusi cintane umat Islam nalika ngomong cinta dumateng Kanjeng Nabi tapi benci solawat. Wong sing kados ngeten iki cinta dusta, cinta palsu, jari wong Jawa cintane gombal ditambahi mukio gombale. Lah iya, lah iya. Solawat ibadah gampang enteng. Niki perintah solawat istimewa. Kok saged nggih? Allah merintah sakliyane solawat Allah gak ngelakoni. Contoh Allah merintah nang wong Islam kon salat gak enek keterangan nang Quran maupun hadis, kok Gusti Allah salat duhur mboten wonten. Allah merintah nang wong Islam kon zakat gak enek keterangan, Gusti Allah kok ngetokno zakat fitrah mboten wonten. Allah merintah nang wong Islam sing sugih kon haji gak enek keterangan nang Quran maupun hadis, Gusti Allah kok tawaf karo sa'i. Tapi nek perintah solawat, innallaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wasallimu. Allah karo malaikat disi'i solawat Mas, baru merintah nang umat sing duwe iman kon maca solawat nang Kanjeng Nabi. Hebat perintah solawat Allah ngelakoni. Solawat gawe lagu napa mawon saged, lagu daerah, lagu campur sari gitu, lagu Banyuwangi, lagu dangdutan, saged solawat. Daerah Jawa Barat, Allahumma sholli wasallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Netan Sidik Jawa Tengah, Allahumma sholli wasallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Netan Sidik Jawa Timur, sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Jula-juli Kartolo CS saged nyebrang segoro Perak Kamal Madura. Ya Nabi salamun alik, ya Rasul salamun alik, lirsa alir, lirsa alir, alir alir gong. Mentok ngetan Banyuwangi, marhaban ya Nurul Aini, marhaban Jandal Husaini, marhaban alan wasahlan, marhaban ya Khairodai, kepingin turu mbek tonggone nang dadane kliru.
nyebrang segoro Bali. Lah Bali iki sing rada angel nerokno. Wong gak kena iki selawatan mendelik karo cak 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 ngono. Lho selawat damel lagu napa mawon saged nek nang ruang terbuka. Tapi nuwun sewu Mas, nek nang masjid mari adzan pujian lagune aja caping gunung. Kadang nenek Maria dan pujian iya Robbi Bil Mustafa sing budal jamaah balik ke makong apa ya duso gak duso cuma wong Jawa kudun jawani Jawa ngenal jenenge toto sopan andap masjid Baitullah omai Gusti kasih sayangnya Allah turun di masjid. Makanya orang yang meramaikan masjid, saksikan dia orang yang punya iman. Utang akeh melebu masjid, aman. Opo-o, gak enek wong nagih utang nang jero. Lah iya, lah iya. Mulane wong Jawa kudu njawani. Niku lho. Adi selawatan ya kudu papan panggonane cocok. Ngoten nggih? Lagune kudu sing pas, nadane kudu sing cocok, nadane ngene berarti pas wayahe ngene, nadane ngono berarti pas wayahe ngono, nadane ngono berarti pas wayahe ngono, ngene ngono ngono. Oh, wayahe ngene berarti nadane kudu ngene, papan panggonane kudu ngene, kudu pas. Salam mawon lho Bu Pak, nadane dhewe-dhewe. Wonten salam ngeten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salame wong pene kiraat. Wonten salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salame MC, salame pembawa acara. Wonten salam ngeten, assalamualaikum. Assalamualaikum. Salame sapa? Salame wong sing pene ngentekno jajan. Dadi nadane dhewe-dhewe. Padone enek wong kecemplung sumur, njaluk tolong, nadane kudu cocok nek kecemplung. Tolong, tolong, aku kecemplung sumur. Kudu ngoten. Aja kecemplung sumur njaluk tolong, nadane ngeten tolong, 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 tolong. Aku kecemplung. Sampai matek gede wong nulung. Podone enek wong teleler, enek wong ketabrak teleler, kurang rong meter. Sampean ngilingno kudu rodok nyentak. Dadi ben wonge kaget terus mencolot. Kaya wong Madura iku nyenggo. Kening tabrak mateh ban ngoten. Ngalih kena tabrak mati wae ngoten. Aja kaya wong Solo. Enek wong bene ketabrak teleler ngilingno Mas Paduka. Napa boten pirsani teng wingking Paduka wonten teleler ageng badhe nabrak Paduka. Yen Paduka boten ngalih mangke ketabrak ngomong gurung mari wonge dadi peyek wis anggo. Dadi selawatan kudu cocok panggonane, ngoten nggih. Ayo. Aktivitas napa mawon Bu? Selawatan, masak selawatan. Ben baro. Goreng tahu solawatan, barokah solawat berubah dari daging. Sholallahu ala Muhammad, sholallahu ala Muhammad, lo dari daging kosong, ge? Wernone rasane tetep tahu kok kosong. Ngudang anak solawatan, ojo pancet yang ngudang anak cilu. Anak isopo nak, lo nak ide wi lo gati aku. Lho wonten tangga kula niku wong Madura, Mas. Ngudang anake lho gak selawatan, gak apa ngudange ngeten, bukan nak gandul kulo kubah, ebleg gadudut ngono. Bukan nak gandul kulo kubah, ebleg gadudut. Tanggane takon, "Aduh, Dik, anake sampean kok dikudang kanak gandul, Dik?" "Yo lanang, Dik, gandul, Dik." "Nek wedok terus apa, Dik? Yo dul kempet, Dik." Ngono. Wis gak penak belas. Wis wacana selawat sing kalem mawon nggih. Bu, nek ngudang anak, ben anake kesirep aja jengek-jengek ngekeki umpan kudu ngerti papan. Oh, ngudang anak kalem.
Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa hasil bi lil maram salamun ala man atadhal maqam bi qalbin salimi wajidi hatiram bi qalbin salimi wajidi hatiram bi qalbin. Lo anake kesirep mari ngudang anak bu, ngudang bapak gak popo. Bayi gerang gak usah solawat, kanak gandul kulu kuba oblek gadudu. Gue bapak itangi karo gandul gandul ngoten ke. Man sholla alaiya wahidatan sallallahu alaihi asyron, sapa sing maca selawat nang aku sepisan Gusti Allah ngakei rahmat 10. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mergo kurang selawat ing akhire uripe ora nikmat, ora nikmat. Gampang kejegur maksiat. Uripe dadi tersesat. Selawat marhaban ya nurul aini. Es hadrate Husaini marhaban ahla wa sahlan marhaban. Hapi ini buka flash uripi sekua hapi. Sholawat ayo wong Gusti Allah wae. Sholawat ayo sholawat wong malaikat wae. NKRI harga mati. Sholawat sampai mati. Taubat sebelum mati. NKRI harga mati. Sholawat sampai mati. Taubat sebelum mati. Sholawat malik marhaban ya nurul aini. Es hadrate pusat Madiun. Marhaban ahlan wa sahlan marhaban ya khairul da'i. Salawat ayo salawat wong Gusti Allah wae. Salawat Allahumma sholli ala Muhammad wong malaikat wae. NKRI harga mati. Sholawat sampai mati. Taubat sebelum mati. NKRI harga mati. Sholawat sampai mati. Taubat sebelum mati. Allahumma salli wa sallim
wa barik alaihi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Sing kompak. Eshadate. Ya ya. Eshadate. Ya. Iko sing tangane gak ngangkat adunganu kiting kabeh yo dulur-dulur. Wong iki sing kompak, semangat pendekar jeneng ngono. Eshadate. Ya. Eshadate. Eshadate. Pusat Madiun. Allahumma sholli ala Muhammad. Bukti cinta yang kedua, man ahabba syai'an fahuwa abduhu. Sapa wonge sing cinta kalian sesuatu kudu gelem dadi kaulane. Maknane nek cinta neng Kanjeng Nabi kudu manut aturane Kanjeng Nabi. Lakoni perintah tinggal no larangan. Wong sing kados ngeten iki Mas, Bu, Pak, sing gelem nglakoni perintah ninggal larangan, wong sing duwe budi luhur niku wong sing atine resik. Allahumma sholli ala Muhammad. Wong niku nek atine resik mesti ragane nglakoni amal kebecikan. Mulakno dandani ati nomor siji. Teng eshatrate niki puncake kon nata jeroan. Neng SH trati puncake kon nata ati. Mulakno enek keeshaan, enek kerohanian. Wong sing nata batin para sederek niki wong sing resik temenan atine. Dadi puncaknya neng SH trati para bapak, para ibu gak mekur diurui pencak silat, tapi neng SH trati kon nata atine, kon ngresiki jeroane supaya napa mulya dunya, mulya neng akhir. Ki tujuane nek panjenengan sedaya ibu-ibu masyarakat eshatrate senengane kok gelutan, eshatrate senengane kok keperuan, pancen neng eshatrate diurui gelut tapi gak mekur gawe gelut-gelutan, piye? Sering kula matur, aja waton gelut tapi geluto sing nganggo wa. Gelut sing enek alasane, urusan sepele tinggal. Tetapi ketika kehormatan kita diinjak-injak, ketika keluarga kita akan dirusak, ketika organisasi kita akan dihancurkan, ketika negara kesatuan Republik Indonesia akan dirusak, kehormatan sang saka merah putih akan dirobek-robek, maka kami sebagai warga eshatrate siap merapat dengan TNI dan Polri untuk menjaga negara kesatuan Republik Indonesia. Eshatrate, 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 pusat Madiun. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi para masyarakat mriki kula kandhani, kula nggih warga eshatrate. Lek enek eshatrate kok sing gelutan, kadang ketemu nang embung. Niku cek dereng paham, ngoten nggih? Setiap organisasi manapun para sederek sing resek iki mesti enek. Institusi manapun, bah TNI, bah Polri, delok sambu. Ruwet to? Dari kepolisian yo enek, kadang enek dulur esa sing aik tadi omongan bu ada esa tukang mendem, tak jawab tonggo mulu gak melok esa mendeman yo tadi teloan api ojo delok elek ngoten nggih, teloan sing positif ojo delok sing negatif. Eshatrate ajarannya cocok kalian sabdane Kanjeng Nabi. Napa? Nggih punika akhlakul karimah neng eshatrate. Napa? Ajarane budi luhur. Tahu benar dan salah, beriman, bertakwa kepada Tuhan Yang Maha Esa. Ini termasuk ajaran di eshatrate. Lho uang nek wis cinta neng Rasul, rogone gelem budi luhur,
duwe akhlak, gelem ngelakroni perintah, ninggal larangan, iki cinta neng Kanjeng Nabi. Kak mikur moco solawat tok mantep, tapi ngelakoni perintah nggih semangat. Jaman sak niki niki katah wong males ngelakoni perintah, sebab nopo atine butek, atine gurung koyok lambange SH terati, jantung hati bersinar, putih neng tengah, gitu, pinggire neng A, pi apa abang neng pinggi, pinggire niki poro sederek nek coro dijerok no. Wong SH terate kudu iso ngendalek no hawa nafsune. Lho nek hawa nafsune dikendalek no rogone kesentrongan tekon jero, secara otomatis wonge duwe akhlak, secara otomatis rogone gelem ngelakoni perintahe Gusti. Coba nek atine butek kon ibadah abot, kon salat ngepot, kon jamaah nyocot, tapi lek ngrasani tonggo lambene modot sampai nyongot-nyongot, apa atine butek. Nate to kula matur kula wingi Mas, ayu wa ganteng wa sugiya melarato nek gak duwe iman bahaya, sebab ati butek. Wong lek wis gak duwe iman ngawur, gak ngerti halal haram, watu aspal katok suwal pacul singkal, diuntal nyengkal, lah iya kandane kok. Tu iman ibarate pondasi, resiki ati ibarate pondasi. Api ono modele bangunan nek pondasi gak kiat jebol yo ambrol. Dan ceritakan Sunan Kalijogo, nalikane nyeritakan Puntadewa bene bangun Bali Sabto Harga susun 27. Puntadewa ngucap, sampun toyo mayo yo dono mayu to yuto hewo dene Sabto Harga dereng paripurna. Kresna ngertos kekurangane Puntadewa. Bene bangun Bali Sabto Harga susun 27, fondasi gak kuat. Cuma Kresna bene ngomong wedi disiki kodrat. Wong Kresna niku sakti mandraguna, ngerti sak duruning winarah duwe kaca jenenge kaca lompiah. Teng Indonesia sing duwe kaca lompiah iku mek guru telu, siji Mak Lampir, loro Kalagondang, telu Bahadur. Iku tok sing duwe. Akhire Kresna ngucap, "Yayi sami aji, nyeluke sami aji. Sami niku padha aji niku diajeni, napa maksude? Lho lek pengin diajeni wong kudu ngajenono." Ayo sing kompak mburi barang, ibu-ibuke, bapak-bapak monggo. Kula tepi-tepi mriki-mriki lho demi cintaku padam. Sing tuwek aja melok bengak-bengok, tuwek bengak-bengok. Lho karep kula iki nek kula ngotot sampean nyenggaki ngotot seimbang, ngoten nggih? Ndukur ngotot ngisor ngotot sumpah enak nggih. Ndukur ngotot ngisor tolah. Wis sing gak ngotot tatungane udunen mbah gak ngurus. Mamula lek pengin diajeni wong kudu ngajenono. Pengin dihormati wong kudu ngormatono. Pengin dimulyakno wong ya kudu mulyakno. Pengen ditempeling wong ya kudu nempeling. Ya aja nek elek gitu. Yayi sami aji napa to anggonipun bangun Bali Sabto Harga tering paripurna Yayi Prabu. Menika ingkang dados sengkeling manakula Koko Prabu sampun daya mayoyo dana mayuta yuta hewa dene Sabto Harga tering paripurna. Napa to jimat kalima sada dereng kebaya ing satepi suring langunan. Menika ingkang kesupen, malah sak menika jimat kalima sada kintuning praja Koko Prabu nalika Kresna mireng jawabane saking Puntadewa kados ngeten iki ngguyu, sebab nopo ajenge bangun Bali Sabto Harga susun 27, fondasi gak kuat, isu dilepo sore jebol, sore dilepo isu ambrol, jebol tambah ambrol sama dengan delosor. Lah iya kandang fondasine menungso iman, resik batine. Nek gak duwe iman, ayu wa ganteng wa sugiya melarato, bahaya. Ayu gak duwe iman geleman, ganteng gak duwe iman gowoan, suge gak duwe iman gampang nyileno duit tapi manaan, melarat gak duwe iman nyilian duit gak gelem nyahuran. Zaman akhir ake iman kintir, ketendang banjir katut Mak Lam. Bisa niki
Aku nih pemuda-pemudi Islam, tapi fakta di lapangan malam minggu ngebei dalan isine mek gur arek gendaan. Sing wedok ngono yo kemenyek ok lanang lho gak pati sugih sepeda motor mek gur bebek 75. Kadhe kenal pote ulit tok. Ngone digonceng ngetapel dodone templek no geger cethuk ngoten niku. Aja guyu biasa yo awakmu. Sing lanang yo gayang gonceng pacari jakete diwalik sing wedok kon nyekel wetenge. Padahal duduk weteng tok, perseneleng diutek-utek nggih. Ya Allah, zamane zaman kemajuan, ake Joko nggawaan prawan, prawane kok yo geleman, disenggol sitik meteng telung, disenggol sitik meteng telung wulan. Allahumma, Allahumma, kok amin lo meteng. Joko tingkir rojo pacang, ayo dikir buko sembahyang, cupuk camur ngonembah wagi, tambah umur sregep ibadai, tambah umur sregep ibadai. Joko tingkir rojo pacang, ayo dikir buko sembahyang, cupuk jamur ngo nimbah wagi, tambah umur sregep ibadai, tambah umur sregep ibadai. Sholatullah, tangan ini diangkat, sholawat muji kanjeng Nabi kompak. Salamullah, sing gak diangkat tangane berarti gak cinta Rasul. Salamullah ala toha eshadrate ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Nang Surabaya golek celono, pingin mulya podo sholato. Nang Doarjo golek sego, pingin mulya podo ngajiyo, pingin podo ngajiyo. Nang Surabaya golek celono, pingin mulya podo sholato. Nang Doarjo golek sego, pingin mulya podo ngajiyo, pingin mulya podo ngajiyo. Sholawat sholatullah, tangane diangkat ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Salawat salatullah Allahumma salli ala Muhammad rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Joko tingkir turunan wali, ayo tingkir ben urip mukti. Joko tingkir turunan rojo, ayo tingkir ben urip mulya, ayo tingkir ben urip mulya. Joko tingkir turunan wali, ayo tingkir ben urip mukti. Joko tingkir turunan rojo, ayo tingkir ben urip mulya, ayo tingkir ben urip mulya. Salatullah salamullah, Allahumma sholli ala Muhammad rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Sing kompak. Salatullah Es hadrate
Salatullah Salamullah Ala Yasin Habibillah Ala Yasin Habibillah Allahumma salli wa sallim wa barik alaih Sallu ala Nabi Muhammad. Lanjut sampai jam piro? Sampai subuh. Yo kiai cepet mate goro-goro adik. Allahumma sholli ala Muhammad. Ati nek wis padhang. Budi luhur manggon, ritual mantep, ibadah semangat sebagai bukti awake dhewe betul-betul cinta dumateng Kanjeng Nah. Kanjeng Nah. Allahumma sholli ala Muhammad. Sakniki kathah wong males nglakoni ibadah sebab nopo? Atine sing putih lo kejajah karo abange, Mas. Jeroane kejajah karo nafsune. Akhirnya atine butek poro sederek. Kon ibadah abot, kon sholat ngepot, kon jamaah nyocot, tapi lek ngerasani tonggo lambene motot sampai nyongot-nyongot. Lah iya, lah iya. Apa penyebabe umek dunya lali ibadah? Kadung megawe lali ibadai. Padahal wong lek wis umek dunya lali ibadah, dunyane mboten kira baro. Apa-apa nek wis gak barokah gak enak nek barokah eco. Mulane nek pengin barokah ibadah. Syukur-syukur wonge wis ahli ibadah sadurunge kerja maca donga oh tambah barokah. Sampeyan duwe toko piye carane tokone iso barokah? Ya sadurunge buka toko maca donga. Nggih, mari salat subuh maca waqiah ping 50. Kulhu ping 100, Al-Falaq ping 100, An-Nas ing 100, salat duha, mari salat duha, maca dongane salat duha ping 450, insyaallah gak sida buka. Yo kedawan dongane. Yo sak isone mawon Mas nggih. Ya Allah Gusti, mugi-mugi toko kula barokah laris. Barokah dhisikno laris keri. Apa gunane laris nek mboten baro? Lho sampe wonten dongeng lho. Enek wong dodol bakso sitok wiritan sitok enggak wiritan. Barokan sing di, barokan sing wiritan. Larisan sing di, larisan sing enggak wiritan. Lho kok iso? Iya sing wiritan gak kok bergedoli wong. Wiritan do ya Allah ya Allah ya Allah. Cacak bakso cak Allah Allah Allah. Cacak bakso cak Allah Allah Allah. Bakso cak Allah Allah Allah. Sing gak wiritan enake ngedoli bakso. Bakso entek pamit dengan sing wiritan cak aku mulai dhisik cak entekno ya Allahmu gak kira entek pentolmu tapi gak baro nang embung enek prauto lewat tabrak lari der ya cok kaget jenenge nabrak yo der Mas mosok pene der tabrak lari der remek rombonge pecah mangkoke geblak uwonge ceklek sikile gawe nang rumah sakit kurang duwite gak baro sing wiritan aman ya Allah ya Allah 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 suwi wiritan mangkok didelok ya Allah cek garinge ya Allah yo kate gak garing piye wong wiritan tok deleh bak pamangkok mari deleh mangkok delok jam kok wis bengi ya Allah waye mulih ya Allah jame bakul bakso aja ngenyek po kiai ganteng ini badan apa kalau bakso cili ilambuni surung rombongi sambat dengan Allah ya Allah gak payu ya kalau mulai wawiritan ya Allah Quran kalau sampai garing ngelak ngobedisi ya Allah ya Allah kayak naik sedotan ya Allah Allah Mugo-mugo baro. Baro. Lengo teniku enten Pajiro lewat kenek tenggor der sing nenggor Pajiro tanggung jawab. Pajiro sugih. Lain karo prauto kere. Sing nenggor Pajiro der remek rombonge pecah mangkoke pentol sing gak payu blas glundung kecemplung kali. Sing totol bakso tiba lungguh karo ngene.
labon telok pentol glundung ku. Sing duwe pajero mudun cak, sepurane cak, aku kesusu cak, sampe nenggur sampean cak, aku janjian karo kanca cak, sampean gak popo cak. Wongi Madura misan, bo nek aku gak popo dik. Cuma tol pentol glundung kejeblok. Sepurane cak aku gak ketok. Ya motone ditele dengkul ya ngono kowe. Wong ana rombong sakmene gedene sing gak ketok motone sampean. Sampai aku gak menghargai aku belas di lambi kuju kejuwiritan sikilku mengkemeng melaku karena kutol pentol tak tol sesu ini iki terus keceblung kali kabeh terus piye ya wis ngene cak totalen apa sing perlu tak ganti rugi boh jenengai ganti rugi dek masih yo diganti yo tetep rugi ngono wis aja gremeng tulis rombong sakmene garbu sakmene sendok sakmene saus kecap sakmene tol pentol glondong sakmene aku mau tiba lungguh bokong loroh pijet sak mini, di total sak jet pijeti telung juta iki kurang telung juta sini dik tapi kurang telung juta tapi yang gak bopong sampean janjian koro konco koro ini dik telung juta ya tak kayak telung juta ya sepura ini gak bisa ngeterno mulai mulia dewe cak tak tambahi rong juta numpak otaksi 5 juta gak payu entuk duit 5 sesuk rombong anyar awak se betul bakso karung gerembeng sopo ini nabrak meneh dik lu iki bener basa ni guyonan tapi pek intine umpeken dunya aja sampe lali neng Gusti ayo ibadah khususnya dulur-dulur kula esatrate sing agamane muslim ugi bapak ibu sedaya sing hadir dalu niki aja ngremehno salat ngoten nggih sebab sing diitung pertama besok neng akhirat niku salat ibadah gampang enteng salat modal apa nutup aurat iku salat tapi ibadah paling berat nek sakliyane salat ayat tok sing mudun Allah merintah nang wong Islam kon poso ayat tok sing mudun Allah merintah nang wong Islam kon zakat ayat tok sing mudun Allah merintah nang wong Islam sing sugih kon haji ayat tok sing mudun tapi nek urusan perintah salat bukan ayat saja yang turun Rasul ditimbali langsung kali Gusti saking pentingi salat modali salat nutup aurat tuh umpomo teng lumbang meriki gak enek sing gawe nutup aurat umpomo kain gak enek kertas gak enek godong-godongan gak enek belas nopo terus buatan sholat sholat Thomas iki posisi darurat nek pancen posisi darurat gak enek sing gawe nutup aurat fikih ngatur oleh sholat wudho tapi gak syukur wudho ono syarate syarate paling enggak telu siji kudu neng ruang tertutup dadi gak oleh aku mari ceramah ngene iki sesuk subuh sampean jamaah nang masjid wudu dulu gak oleh nomor loro ne kudu peteng dedet remeng-remenge gak oleh apa meneh padang ngeten iki abung kang bojong padeng Allahu Akbar dadahan ketemu bolone tepuk tangan dhewe krungu gondal gandul nomor telune tak oleh berjamaah gak oleh berjamaah iku salat wudu kok jamaah gak kira usuk salat oleh Allahu Akbar bu gedene rek situ itu delok wow keren menaik sholat wudhu kok jamaah yang ngesakno makmumnya bolak balik kena foto wai ruku cepret sujud cepret makmumnya yang buri wong meduro aduh dik kameran nih cek gede nih sak melarat merati wong lumbang nek kain gaya nutup aurat mesti enek bener apa badan leres apa badan ibadah gampang sholat sholat iki termasuk tataran dari rukun Islam sing ono limo niki tiket surga regane yo murah syahadat sholat zakat poso haji tiket surga regane murah utamane sholat ojo sampai ditinggalno syahadat murah para sederek napa sih syahadat iki kok murah gak enek wong maca syahadat kon bayar rekening syahadat 30 juta mboten wonten murah sholat nggih murah modal niku wau nutup aurat poso nggih murah apa kok murah sing wajib neng poso niku niat sahur sunnah muakat jenengan Ramadan poso
bendino sahur tapi kok gak niat, percuma gak sah. Niat yo murah, gak enek niat poso. Nawaitu sauma godin anandai fardhi syahri ramadhana hadisanati fardhu lillahi ta'ala. Kon bayar rekening niat puasa Ramadan 50 juta boten wonten, murah. Zakat, zakat murah, tiket surga murah. Kula tanglet jenengan setahun dijaluki zakat fitrah pinten kilo? Pinten? Pun nek cara fikih 2 kilo setengah. Ngoten nggih? Cuma kurang sak butir beras garai kurangi timbangan. Lebih ono 2 kilo pitung on. 3 kilo api, 5 kilo Gus, sae 10 kilo jos, sapi kep malah jos. Kula tanglet murah nopo larang 2 kilo setengah. Murah zakat mal sewune bu pak mas mbak kenek selawe rupiah coro sak juta kon bayar zakat selawe ewu. Murah nopo larang ngono kadang kon zakat pecuca perengat pencap pelerak petotak juga ku awak muatai petotokan barang gitu. Haji murah nopo larang, haji murah nopo larang, murah nopo larang. Judule murah sampean kok jawab larang. Ini sing kecelik kan aku gitu. Haji murah nopo larang? Nggih, sampean muni larang sebab Ka'bah ono nang Mekah. Nek cara Ka'bah kena diputer, he pengumuman suk dina Rebo Ka'bah ono nang Lumbang. Tapi nuwun sewu Mas, Pak, Bu, Mbak. Bondo dunya haji niku sing digawa nang dindi sampai mati katut, iku dunya haji. Saestu, sakniki porsi haji 25 juta Surabaya 30 tahun lagi iso budal. Nek kula mbiyen ndeleh langsung berangkat Bu Pak, gak antrian-antrian. Kula ngeten iki nggih pun haji Mas. Pun haji Mbak. Kula niku haji insyaallah pun ping pisan nggih. Yo pisan yo hitungan gitu. Lho ONH ongkos naik haji sakniki 40 juta, melok nang dindi sampai mati katut. Kula murai. Sampai duwe mobil regane atusan juta, nate mobil turu dikeloni? Mboten nate. Pedah motor jumlahi 10 regane puluhan juta, nate turu dikeloni? Mboten nate. Tapi ONH ongkos naik haji ngalor ngidul 40 juta melok nang dindi. Sampai buktekno badhe tindak pundi bu kaji teng peken bu kaji 40 juta melok nang pasar. Murah to? Badhe tindak pundi Pak Kaji? Badhe sare Pak Kaji 40 juta melok tu turu. Badhe tindak pundi Mas Kaji teng wingking nopo ngetokno tenaga dalam 40 juta melok nang WC sampai mati katut. Almarhum almarhumah haji hajah fulan fulanah mati digowo. Lah iya kandane kok gak enek Mas liyane bondo dunya sing digowo mek gura cito. Enek wong mati go, apa duwe sepeda ontel, tau enek ah mayit nuntun sepeda ontel. Lho nek enek sing koplak mayite. Ngatek wong go sepeda ontel. Bener apa mboten? Leres apa mboten? Lha iku tiket surga murah, nek tiket neraka larang. Neraka larang. Kula tanglet bir sak botol piro? Ayo jawab apa, jawab apa? Duso tapi nek tiket surgamu ra suwarga tansah mengolawangi dicawis ake kanggo sapa wae sing kuat imane lan becik ngamale rikala urip ana ing dunyane. Monggo suwarga tansah mengolak jawesake kanggo sapa wae
sing kuat imane wan beci amale salawat ya Rasulullah salamun alaihi ya Rabbi ajani wa karani afataya ji ratal alami tiket neraka regane larang nanging sing seneng sak pirang-pirang tiket neraka regane larang nanging sing seneng sak pirang-pirang tumindak dosa pancene gampang aja turuti godaning setan sing ngajak marang kasengsaran ya Rasulullah salamun alaiha ya Rabbi ashani wa daraji Al-Fatayaji Ratal Alami Ya Huhail Al-Judi Wal-Karami tiket suwarga regane murah nanging aneh akeh sing wegah tiket suwarga regane murah nanging aneh akeh sing wegah tumindak becik angel lakone akeh godane lan rintangane sing kuat imane selamat uripe selawat ya Rasulullah es hadrate ya Rabbi ashani wa daraji Al-Fatayaji Ratal Alami Ya Huhail Al-Judi Wal-Karami Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wismakum napa dereng lanjut tiket surga sing regane murah aja ditinggalno gara-gara golek dunya lali ibadah dunyane mboten kira baro coba sampean delok para ulama para kiai uripe kan penak-penak nggih urusan dunya gak gupuh ibadah tekun wiritan mantep dadi nek wiritane manggon ae muni terus cukup saestu bodone manuk iku lho Bu Pak manuk lho Mas manuk iku nek ngoceh penak kutut kok manggunge kung gak usah gupuh njaluk pakan gak usah gupuh njaluk ombenan gak usah gupuh njaluk kurungan pokok munine penak panganane kebek ombenan kebek kurungan elek diganti api sebab opo manuk nyenengno sing duwe manuk kok manuk nyenengno sing duwe manuk nasibe manuk mesti diopeni karo sing duwe sebab manuk selalu nyenengno sing duwe selama manuk membahagiakan sing duwe nasibe manuk mesti dirumat karo sing duwe sebab manuk selalu membahagiakan sing duwe coba manuk gak nyenengno sing duwe nasibe manuk gak diopeni karo sing duwe akhirnya manuk itu ditekek mateh lah nek wis mati diobah-obah no gak obah didek-dek no gak ngadek
Sebab apa manuke mati ditekek karo sing duwe? Blakrak to tuwek-tuwek pikirane. Lho nek ati wis akeh zikire, ati akeh ilinge, rogo gelem tumindak nglakoni keapian, ya iki lho menungso sing bakal mulya dunya, mulya nang akhirat, cinta pada Rasul, taat pada Rasul, gelem nglakoni perintah, ninggal larangan, cerminan wong sing muttaqin, cerminan sing betul-betul bertakwa nang Allah Subhanahu. Sebab jaman sakniki nalika manungsa mboten gadhah iman lan takwa, atine niku resreget, atine niku mboten resik. Manungsa urip nang jaman sampun sengara. Jaman sampun tuwa nalika mboten gadhah iman takwa bakal dadi wong sing sembrono. Sebab jaman sakniki nek cara Pak Dalang ngarani jaman sampun tuwa, jaman sampun ngancik, jaman goro. Goro sang soyo talu araras abyor kang lintang gumotap tisunyo tengah wengi lumrang gandaning buswita kaarmyan ing budyanira hong sang tuwi cara mrenggong ngong le suarane madu pranta manung sung sariring kembang goro sing kompak goro goro-goro kagiri-giri apa to tandane goro-goro bakal amanangi jaman edan ewu oyo ing pambudi melu edan ora tahan yen tan melu nglakoni boyo kaduman melik kaliren wekasane pun delala kersane Allah bejane kang lali bejane kang eling nanging sak beco-becone wong sing eling lan waspada goro ing jaman goro-goro bakal amanangi jaman globalisasi yake prawan podo metu bengi ora lali nganggo minyak wangi lan karo piksi tur ngelus-ngelus awake karo handbody ben penampilane kaya selebriti sing tampil nang TV mlakune megal-megol ben diarani seksi sing ke pedoman tutu Al-Qur'an lan hadise Kanjeng Nabi ananging film-film luar negeri ora mek guri kutok tapi yo seneng adep nang DVD sampe lali ngaji goro-goro ini artis cantik jenenge Syahrini wonge wayu sekali nggoh rok cekak lan you can see lulek ngene iki kan jelas mingin-mingini pemuda lumbang mriki kegawa nglamun tur kegawa ngimpi-ngimpi kaya-kaya ngembung pipine Syahrini basan nglilir ngembung pipine Kang Pardi goro ing jaman goro-goro bakal amanangi jaman kemajuan ake Joko nggoan prawan sing prawan yo geleman apa meneh Joko sing keren necis kacamatan duweke 50.000 tumpakane sedan merke setan lho lek wis ngene iki ake prawan sing padha kedanan ora-ora sadirayu mara sumara wis mapan buka roki sing sepan akhire terjadi perzinaan nek jere wong Lumbang Pasuruan jenenge entup-entupan pancen dasar wedoke sopan ya iku sapa-sapa mapan sing ana nang pikiran sing penting dhuwit 50.000 perkara gak prawan gak jadi urusan sing penting aku numpak sedan padahal dibuka kertune sedan silian ilik nang Kang Paijan akhire minal kecilik wal kapusan goro pramila ing jaman goro-goro jaman sampun sengorok monggo cinta dumateng Kanjeng Nabi kudu ana ngakeh-ngakeh no moco solawat
dadiyo batin sing selalu resik, resik temenan baru awake dhewe nglakoni perintah ninggal larangan, ya iki wong mulya dunya, mulya neng akhirat. Allahumma khususnya para derek-derek kula Ezatrati, monggo kula njenengan sedaya selaku warga Ezatrati kudu budi luhur temenan. Sebab nopo para luhur kula njenengan sedaya niki didik warga Ezatrati dadi warga sing apik hubungan karo menungso, yo apik hubungan kalian Dat Kang Maha Kuwasa. Pramila saking arah menika, monggo Ki Hajar Harjo Utomo niki pendiri Ezatrati sing ngangkat tentang masalah persaudaraan iku kudu sing kuat. Ayo pas seduluran dijogo temenan dadi warga Ezatrati sing betul-betul berbudi luhur, tahu benar dan salah, beriman, bertakwa kepada Tuhan Yang Maha Esa. Ezatrati, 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 Pusat Madiun. Persaudaraan Ezatrati Ki Hajar Harjo Utomo pendiri di tahun 1922 lahir ono ing kutha Madiun berdiri di ya Rasulullah. Ayo warga semua angkat tangan digoyangmu selamat ya Rafi Azam Iwa Daroji Abadai Adi Atan Alami Allah Allah Ya Wail Al-Judi Wa Daroji Ezatrati Ajaran Iluhun kon kuyu perukut marang sedulur seduluran Ezatrati mulai disake ngantos setone ya Rasulullah. Tangan diangkat Allah Allah Ezatrati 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 ya jil alami Allah Allah ya ilal jodhi wal karami ramandang suku ras lan agama yen lungguh bareng derajate padha ananging kudu duwe tata krama marang dulure sing luwih tuwa ya Rasulullah. Kompak selawat Allah Allah Ya Rabbi Allah Allah Ezatrati iku mung siji pusat Madiun sing diugemi Ezatrati yo mung ana siji pusat Madiun sampai mati ya Rasulullah. Ezatrati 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 pusat Madiun Ezatrati Ezatrati Allah Allah Ezatrati Ezatrati
Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Mekaten sangge kula muga-muga sing kula aturaken wonten hikmah lan manfaate acara tasidring sempurna lan paripurna sadurunge ditutup donga. Kok wis ana sing tata-tata aja mulai dhisik sadurunge ditutup donga, kene sing mulai dhisik tak dongakno muga-muga sandale pedhota. Sabar rumiyin nggih, tasik wonten wausan donga niki mangke makom Mahlul Qiyam kersane dipimpin kali derek-derek kita apa jeneng iki? Al-Muhibbin. Eco nggih Al-Muhibbin nggih. Niki Al-Muhibbin alhamdulillah pendekar iso selawatan. Tetap semangat niki Al-Muhibbin tak terkalahkan se-Asia Tenggara. Nggih, sebab gak tahu melok lomba. Pun sabar rumiyin nggih, monggo Fathazal Mas, sampean waca. Fahina qurba wa wada'i hadzal habib أعلن ذي السماوات والأرضون ومن فيهن بالترحيب وأمطار الجود الإلهي على أهل الوجود تثيج وألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تعيش. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. والقدرة كشفت قناع هذا المستور ليبرز نوره كاملا في عالم الظهور نورا فاق كل نور وأنفذ الحق حكمه على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يحضر عند ودعه أمة تأنيسا لجناب المسعود ومشاركة لها في هذا الصماد الممدود. فحضرت بتوفيق الله سيدة مريم والسيدة آسيا ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية. فهذا الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود فانفلق صبح الكمال من النور عن عمود وبرز الحامد المحمود مذعنا لله بالتعظيم والسجود. صلى الله على مرابط مجوز صلى الله وفق وصلوات مكي باركه صلوات أمسال شفاعات dan semoga izzat rati tetap kekal jaya selama-lamanya. وسلم اللهم صل على محمد صلى الله يا نبي سلام عليك سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك. أشرق الكون بزيادة بوجود المصطفى أحمد ولأهل الكون أنس يا رسول الله وسرور قد تجدى يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك. يا هلا المثاني بهدر اليمن غرات وزني بجمال يا رسول الله فقبل حسني تفرع يا نبي سلام عليك يا رسول سلام
يا حبيب السلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك اللهم صل على محمد الله صل مرحبا مستمر ليس ينفع مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا حيث دنا عطاء مرحبا جامعا فقر الوفاء مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين فلربي كل حمد مرحبا مرحبا جل يا زوره العلى مرحبا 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 يا نور معنا يا الله وآياته حسن الختام يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله وعتنا ما قد سعنا يا الله من أعطاياك الجسام يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله أكرم الأرواح منا يا الله بلقاء خير الأنام يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله طلع البدر علينا في سنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع طلع البدر علينا من سنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع طلع البدر علينا من سنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع طلع البدر علينا من سنيات الوداع وجب الشكر علينا selama matahari masih bersinar, selama bumi masih dihuni oleh manusia, selama itu pula persaudaraan setia hati Trati akan tetap kekal jaya abadi untuk selama-lamanya. SHTT jaya, SHTT jaya, SHTT jaya, Pusat Madiun jaya, jaya, jaya. Wallahul wafiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.